Puspa tajam gagah ngarang Satanira sang pujang ora kaya mengkonone anak ulun jeneng kita kok munggah nyang puncak 29 iki apa kang dadi wigatining sedya lakumu Wirinata Kanjeng Rama mboten kados kadosa kula Rama kula dipun bebujeng kelawan Bambang Kilat Buwana Rama wong urip munduhe penggawe lamun Cidra Tunggala nista ing kono bakal nemoni Papa Cintraka wong urip munduh waing pakerti apa lakumu apa tindakmu luput apa salah apa sliramu kok diuber lawan sekabat Kilat Buwana anggen kula sampun klentu tumindak Rama Wahyu Lumbung selayur mboten kula andhapaken dhateng Amarta nanging kula andhapaken dhateng para Kurawa Rama lah iku luput ulun ora bisa nengahi ing babagan iku awit langkahmu ya kuwi lalakonmu wah ndi sing daraning Bathara Guru tak bledik Papan opo kok endah banget, aduh, endah banget papan iki. Bukulun, menika papan menapa bukulun? Anak ulun igane kita yaiku sing kena diarani puncak 29 pelenggan ulun Sanghyang Bathara Tunggal. Jeneng kita kok wani munggah nyang puncak 29 apa kang dadi sedyane lho. Wah, bukulun kula menika madosi buron kula sang Wirinata awit anggen kula bagi Wahyu Lumbung Selayur menika boten kaparingaken dhateng para Pandhawa ingkang sampun nindakaken tirakat napakake Sukmaraga kelawan rasa nyatane Wahyu dijegong mandhap dhateng negari Ngastina lah menika iki kaluhutan Sanghyang Budya Gautama Sanghyang Wirinata kula anak ulun yugane kita iku salammu yen kaya ngono janji marang Kilat Buwana lamun Wahyu Lumbung Selayur jigungen maneh mudhun menyang Nayapada menyang negara Ngamarta yen kono sliramu wis lukar kabeh dosa lan memala nuninggi Rama badhe kula jigung dhateng ing kraton negari Ngamarta nedeng dinten ari kalenggan menika Bratasena nandhang Mesuraga Rama anak ulun yugane kita ya yen kaya ngono gage-gage enggal dukna menyang Mayapada Lumbung Selayur Kilat Bawana wis cukup semene wae antin ora suwe meneh Lumbung Selayur bakal tumurun ana Mayapada jenenge ana negara Ngamarta wah menawi kados ngaten kulun daya-daya nyun pamit nyun pangapunten menawi wonten kabeh kaluluhan
Deksena simbar coco Banyo malang popo Gangsir Swaniro Seno Swaraning seno Kaya simo Jagat pindha tugu Sinukarta Sang Nawaruci ya Sang Bima Suci ya sesebutaning Sang Wayunindo anggone napakake sukma napakake raga nindakake mertapa temeki prasasat wis ora pitung dina ora pitung penanggalan ibarate wis lali pirang dina pirang dinane anggone mesuraga nganti ing papan kono ana sumunaring cahya kang sakukuban metu saka angganing Bratasena dasar Sang Werkudara wis tau tate anindakaken lelana Brata dasar sinengkuyung dening para moyang-moyang sinengkuyung dening para leluhur resik babatining suci lakune wahyu ombong sayur wahyuning sandang pangan tumurun sajiwa kelawan Werkudara ngasinyungan bayu ombong sayur bayu daramu sawangen le sawangen daramu ya padha padha ae lho sawangen sing temen kok padha maksudku kok gak iso ngrasakno wong sing nandukake meditasi kaya apa ya rasaku ya wong antuk ya wis ngene iku lho kaya wong antuk biasa ngorok ya awakmu opo umpama ana wong sinau patrap semedi ya banjur semak longgo dilu patrap semedi kok jarine ketok opo iku gak bener lah lek ana wong patrap semedi maneh patrap semedi mari ngono ketok keris ketok ali-ali ketok akeh kuping njogo iku yo gak bener lah bener sing kaya ngopo wong semedi wong semedi ku wong lalu, wong lali, tegese saking lemah panca indriya, ing kono ora duweni ubat, ora duweni syahwat, ora duweni penjaluk, ora duweni ketekatan, ora duweni kekarepan, mergo gak duwe ketekatan apa-apa,
dadi ndara iki tentrem. Betul iku. Ya mangkane ku apa? Daram tak delok wis kasiyungan wayu ne. Temen apa? Lho gak ketok. Lah iku wayu ku ketok lek wayu iku ketok. Ndara ndika wungon Gus awit dika nika sampun kasinyungan wayu Ndara. Kakeane Semar. Aku mbok gugah iki mangono apa, Semar? Ngeten, Gus. Wong niku pun nganti mbaeno. Loyang niku pun nate kendho. Nira niki kaya ngapa nadyan nglampahi napa ning tasik gadah tugas, gadah kewajiban awit panjenengan tasik ngemong garwa ngemang anak. Nek enten wong nglakoni tapa gak ngreken anak gak ngeten bojo niku mboten nglakoni tapa tapi lepas tanggung jawab. Lho ngono. Gak ngingoni anake, gak nyangoni sekolah anake. Bojone njaluk blonjo yo gak direken. Iku gak nglakoni tapa tapi lepas tanggung jawab. Ayo terusno kaya gemplang wong boto kan kowe ya. Menapa Semar? Mira niku pun kasinyungan wayu lumbung sayur Ndara sing ndika idam-idamaken kepingin masyarakat Ngamarta sedaya menika gangsar lancar oleh nyambut gawe wulu pawetuning bumi menika kata ageng cukup kangge nyekapi kebutuhane lak ngoten Gus. Semar bisa kelakon aku gawe tentrem lan murah buga astra ana nggone Ngamarta nanging ana syarat sing kudu tak lakoni. Syarate napa, Ndara? Mbuh sak kebyare tatit, mbuh sak umur jagung, Sena kudu dadi ratu ana negara Ngamarta. Kok? Lah itu didilat mana iki, Cung? Maksude bahian niku bagian dulu ana merta sing bapak daramu Sena. Barang daramu Sena ditari dadi ratu, nyatane ora gelem awit isih ana sing luwih tuwa daramu Samyaji lak ngono. Lah iki kaya idu didilat maneh. Ndaramu gedhe kepengin dadi ratu. Lah terus gak oleh ta. Ya gak pantes. Tak olehi mong tak pangestoni. Lah kok niku lho. Dadi apa mengestoni wong dadi ratu? Nah nek ngono tak pangestoni dadi ratu. Wadadadah. Dadi ratu duwe akeh. Esuk aku moro kok gorong sarapan pecel karo kopi kae lan bayari lah. Ya apa enak lan ngono. Wah bare. Kan kok dadi pendhita kan gak iso sepi pamrih rame gawe. Saiki gak usah mo. Wong dokter iku nulis ngene tok ae. Larang apa maneh? Arek-arek ora kon lemah sahabat nang nggonku. Tak petikno pentile jambe. Karo oyote jambe. Karo kuhite jambe. Karo babakan jambe. Karo manggare jambe. Kok jambe-jambean. Iku ilmune tak tulus janji ngono. Masih perang piro menang. Aja blatra kon. Sesuk iki ya bare. Ndara, yen pancen ndika niku pengin dadi ratu mung sak kebiaran sak umuring jagung. Kula pangestoni monggo wangsul dhateng Negari Ngamarta.
Wah, Darpunta kakakku. Adi Werkudara saka ndi wae nyanyi sakmono suwene ora ana sowan Adi. Kakang Sena tindak dateng pundi Kakang kok boten nate sowan. Kakang Sena tindak dateng pundi kok boten nate sowan. Kakang Sena tindak dateng pundi kok boten nate sowan. Werkudara. Wah, dilideng kakakku. Menyang ndi wae Yayi? Ojo ati takon alasane sing penting hasile. Hasile apa Yayi? Takono Rejeh, takono Semar. Kakang Badranaya kula ndara wonten dawuh Gus. Apa oleh-olehane Adi Werkudara Semar? Sing dipun idam-idamaken Ndara Gedhe niku saged kasiyungan wahyu lumbung selayur. Lumbung selayur menika wahyu buka wastra, wahyu sandang pangan. Nanging saged kasembadan Ndara Gedhe wau bisiki kula. Bisiki kaya ngopo Semar? Ndara Gedhe niki kepengin dadi ratu tenegari ngamarta nadyan to mung sak kebyare tatip, nadyan to mung sak umur jagung. Ngoten Gus. Kula palilahi awit menika membawa berkah. Dateng sinten kemawon ngoten Gus, miguna manfaati tumraping liyan, tumraping sesama. Yai sami aji. Perang kadya pundi Koko Prabu? Panjenengan nyarujuki inggih kula lila gawa lengser saking keprabon waton Yayi Werkudara kersa dadi jumeneng ratu Koko Prabu. Oh, yen pancen ngoyo ngono Sena. Yayi sami aji bakat lengser keprabon lenggah ana dampar prabon.
Yayi jeneng para jumeneng Nalendra ana negara Ngamarta. Iya Yayi pantes banget Semar. Kok ora biyen-biyen Adiwere Kudara dadi Ratu Semar. Niku namine nggih mangsa Gus. Mboten kepareng monggo milih mawon kaya miline Banyu Nerwada napa ingkang sae dipun lampahi ngoten Gus. Wah, yen aku wis kelakon lungguh ana kraton negara Ngamarta kang dadi keblasing panembah tak jejekno adil kelawan makmur tak sunake ana Gusti Kang Maha Kuwasa. Muga para santana, para among tani, para kawula kabeh pinaringan teguh kukuh bagorayu wilujeng lan pinaringan gangsal lancar oleh nyambut gawe lan pinaringan murah buga astra sandang pangan tansah kecukupan dicukupi dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Setayaga Yayi dewa-dewa padha nekseni apa kang ganti kekarepku. Sampun paripurna anggen kula gelar suraosing ringgit pakucal Purwa. Rinaos kanthi regu renggeng rendheping swasana ingkang kala kula dados sesirik ingkang becik kita dadosaken tepo palipi tulodo. Dewa-dewi asam anurukan sekarang kusumaning arum dumateng desa ngadesa. Sinamburat tumurune ngembun turun ana ing bumi ndadekake adem ayoming bumi. Dewaning sesanggeman, dewaning sandang pangan, Sri Sedana wis dadi padusen manunggal dhewe dhateng bumi. Negari Ngamarta mulya mulyaning mulya. Slamet kang nanggap, slamet kang ditanggap, slamet sedayane. Dewa anurunake tirta pratandha pamungkasing atur krida budaya jaya salaminya.